dilirik dhisik terus diutik. Oh, dilirik dhisik lagi. Iki ngajari Mas Yogi karo Mbak Jania. Dilirik dhisik, baru terus diutik. Tapi sak to. Ngono ta? Iya, bener. Sebenarnya mesem-mesem. Mesem, kalian ini meneh, anak urut mesem bunyi kalian ini. Guyune kok koyo semu. Senyumku panas. Guya guyung. Jiro. Gaya. Saja apa? Saja. Saja arep mundur. Mengucapkan selamat berbahagia lagi. Mengucapkan selamat berbahagia. Mas Yogi dan Mbak Jania. Oke. Semoga selamat sampai tujuan. Semoga selamat sampai tujuan. Semoga selamat sampai tujuan. Ucapan Anda. Iya, sek. Maksudnya ini, semoga selamat Sampai tujuan. Umurnya tujuannya apa Mas? Umurnya tujuannya apa? Tak tuni mati lah Mas sih. Mati seneng-seneng. Nah, pas seneng-seneng kuwi karo sapa? Seneng-seneng karo bojone. Nah, nek karo bojone kuwi kudu di Kudu di pasne. nah satu menit pasti kuwi dikapake. Di ucal-ucalin di sempok. Di unboxing. Piye lagi? Ucapan ini. Iki Sik. Tes satu. Rasa ngomong ngono wong padha urung ngerti. Sing bener ki aku. rekor dulu, bener. Sing bener ya ngono kuwi disawang dhisik sak iso ngomong. Sak iso Diulang-ulang ya disawang tok ngono ya. Terus begitu di sana. Loh, selanjutnya kan terus terserah Anda. Maksudnya terserah sini. Loh, ora terserah. Oh, anak ini dirasa kemanteran. Ngono kuwi nek saiki kan pakane sik rapet kaya ngono. Wis ora iso nyapa-nyapa. Lah ngono iki. Ngono. Ayo lagi pisah ini bagaimana? Lah iya. Aku ki ya gumun ana ki wong sak umur-umur mung nguyuh tok. Masalah itu ya. Jadi ngerti karo ini ya. Sing ditiru pandai iki ya bener ya iki ngono kuwi. Niku janji niku nggih anu sampe dulu. Dan dipergunakan dengan baik. Loh. Dan dipergunakan Dengan baik, tepat. Loh. Titis atas titis dos. Baik ini. Titis juga. Ide. Matur nuwun. Iku mau kerjane saking iki Mas. Lek aku tuh mek ro ganda. Ora ngerti asli. Monggo dadi malah.
matur nuwun Bapak Ibu menika Mbak Fajar, asmanipun Mbak Fajar niki nggih dari berpengalaman kados kula. Wonten niki wau sampun ngaturaken langgam resepsi. Napa Pak niku pelok lelek mau injil kantos siang pun wonten gamelan peloke pelok barang. Saiki mergo rencana namanya pelok. Nggih. Niki wonten widodari kathah saking ingkang junior ngantos ingkang dewasa. Arep muni tuwa ngono ora sak Dewasa. tuwa. Kuwi niku lek nek omah nek kene iki makan.